Biasanya itu teng pundi. Kene baca itu. Teng napa teng mriki? Acung napa? Teng napa teng mriki? Mikir-mikir sing sakit napa nih? Sing sakit napa nih? Ada pasti bisa ya. Ngompol? Nggih? Ih, ngompol. Jerawan ngompolan ampun aku. Ora bareng ngompolan. Mungkin lek manten pijet mame sing kathah nggih. Mame sing kathah boten pelayan. Boten tenggane Dik Wawa. Belang nggih mengke tengene Dik Wawa. Kayak mantuke mampir tengene Dik Wawa. Terus magriban teng mriko. Purun? Purun. Ayo mboten kamu ya. Malam Jumat kok niki. Nggih. Dadah. Dik Wawa. Salim, mau lambetan Salim? Ayo Dewa Salim. Mantan dipijeti rasip pripun sih? Oh nangis sih dipijeti? Kayak jelas Mbah Jaiton apa dawe Mbah Jaiton? Ini sing kathah, mam sing kathah ngoten. Nggih? Nggih no kedai. Mam sing kathah. Asale mijeti damel minyak napa damel hand body. Wangi. Diasen pas tasih alit. Kayaknya dolanan niku lho sih, dolanan hand body niku. Nggih, damel dolanan sia. Nggih. Nggih boten. Terus mengke mboten parang pelayan-pelayan to nggih. Nggih. Mlampah mawon. Nggih.